مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Arane ora seneng Al-Qur'an iku moh
Contohnya nggih. Pamane ana wong sing diarani wong ora Islam. Niku moh nanging nyatane tingkah lakune ora kaya wong Islam maniki. Niki zaman akhir. Saya suwe saya abot. Teknologi nah niki nggih. Ilmu pengetahuan umum saya maju, tapi ilmu agama saya hilang. Nek jenengan nyelok TV nggih, kiai-kiai sing gede-gede gitu, akeh sing do wafat. Wis kiris ngalamat. Ning tujuan kula panjenengan mboten donya tok nggih, niki senajan wong sithik sithik nggih. Niki ampun ngantos melu-melu sing ora apik. Kula ngomong sithik niki monggo dirasakno nggih. Luwih-luwih pemuda-pemuda niki nggih. Jeneng nom-nom niki tangeh. Kekarepane ijeh suwe. Sing ana zaman, besok ana zaman. Muga-muga panjenengan kabeh mboten menangi. Zaman apa? Zaman sing nek cara Jawane sora. Sora niku sing berkembang, sing elek. Naming sing apik ilang. Teng mriku wonten nek wis ana zaman sing ora ana wong sing nyebut kalimah thayyibah kados iki wau tahlilan nggih la ilaha illallah la ilaha illallah wau ora ana sing nyebut kalimah thayyibah itu ngalamat kiamat kubro. Mila panjenengan niki gadahi kewajiban. Gadahi kewajiban nomor setunggal. Iki menika belajar. Sing ijin sekolah belajar, sing wis nyambut gawe niki ampun ngatos lali agamane. Contone ngantek nggih niki kadang-kadang nggih nyambut gawe. Zaman kula iki nyambut gawe niku jam 7 ngantek jam 1 bar. Ning saiki ngantek jam 4 jam 5 niki. Niki nek sing ora kandel imane nggih. Salat niku wis kaya kejungkir-jungkir. Lah niki kula gadah pengalaman utawa gadah kabar. Sing nyambut gawe teng sepatunan kira. Sing nyambut gawe teng sepatunan teng Jeporo niku patahe nek jenengan kabeh wis ngerti kabeh. Waktu salat niku kudu dak iso. Sing salat kudu salat akeh. Ning musolane langgare sing nggih salat mek sithik ngendil. Nek sing ora salate ora temenanan, alah ora salat lah malah ngono nggih. Niki. Aniki monggo sing sampun gawe tetep kewajiban panjenengan sedaya ampun ngantos ngajak uripe nek donya tok. Sebab nek donya niku ana paribasan mampir ngombe. Maksudnya
sediluk tok dene urip nanggon akhirat niku salawas-lawase. Neng akhirat ana panggonan loro, siji swarga, loro neraka. Ampun ngantos panjenengan sedaya gelo tibone buri. Kita prihatin sangat niki teng donya lawe-lawe akhir hayat, akhir zaman niki. Nggih. Niki ampun ngantos panjenengan kesupen anggenipun nggodheli iman lan Islam. Nomor setunggal iki menika belajar. Nomor kalih berjuang. Ngeten niki jenengan niki berjuang menegakkan agama Islam. Niki abote mboten mekakat. Wes nek wes muni nggih. Wong TV kok sedina sewengi ora ana leren-lerene. Sing cah cilik disuguhi napa niku? Dolanan sing anu nggih. Ipin niku kira. Sing pemuda disuguhi pacaran dan sebagainya niku. Gak ana lerene. Nek ora ngono napa niku? Berita-berita hoax. Aniki. Niku ampun ngantos jenengan hati-hati. Kenolah dolanan HP. Naming panjenengan kedah ngerti HP niku kanggo sembarang kena. Mlebu swarga ya teko HP ya kena, mlebu neraka teko HP ya kena. HP sing mlebu swarga niki nggih. Nek napa niku ceramah kiai-kiai sing gedhe-gedhe niku saged panjenengan setel nggih. Niki lah panjenengan niki berjuang. Niki wis krasa niki. Mas Sidik. Niki undangane piro, Mas? Kapan dosa? Sekawan dosa sing nom jiro lupat mo. Era sing ilang dong piro iki? Apa-apa diiku mau, Mas? Apa-apa diiku mau surat apa mbawai NB 2000 ya lah. Kemudian apa di jaran 200 watai wah kok ruang rong atas gitu. 2000 lah, Mas? Ini kok jadwal pedih ya? Nah, niki. Niki berjuang. Ijen nom berjuang. Engkang nomor 3 iki menika tawakal. Tawakal itu pasrah karep Allah Subhanahu wa taala. Ampun kapok nggih. Iki Mas David, Mas Alif nggih, aja kapok. Mas apa iki? Iki kan ora wasi kene iki ta. Ning alhamdulillah mendukung ya ta. Lah niki teng budi-budi berjuang mboten napa-napa, Mas. Menegakkan agama Islam, agama kula panjenengan. Ampun kapok. Iki watake wah wayah mudan rasa-rasa. Mau ketok masjid ka ana remaja putri tak ingak-ingok gak ana kabeh. Mbok wedi 200 sing mau ndang 2000 iki Pak. Oke. Dan iki berjuang. Ning ampun kapok. Terus pirang dino pisan, Mas? Kumpulane niki. 8. Ngaleh-ngaleh ngono. Nah. Takut di Baitul Mutakin. Oke. Ade iki. Engkang nomor 3 nggih menika engkang nomor sekawan donga, ya, Mas. Donga ade iki. Kula panjenengan niki aja kasek sepi saka donga.
donga kanggo urip ndok donyane, donga kanggo urip ndok akhirate. Sing ijeh sekolah. Ijeh siji tok sekolah niki ketok loro niki napa? Untuk kula cilik. Iki supaya sekolahe sukses. Sing nyambut gawe, ah niki nggih. Kudu donga supaya rezekine halal barokah manfaat fid dunya wal akhirah. Supaya aja dipek dhewe. Rezekine ku aja dipek dhewe. Maksude piye? Sing wis nyambut gawe, nggih. Sebagian dinggo mangan, sebagian dinggo sedekah, sebagian dicelengi. Luwe-luwe sing dereng nikah, nggih. Ah sing dereng nikah niki aja mbobati wong tuwa, nggih. Alah wong tuwa iku nikah kuleh kewajibane wong tuwa. Aku bubae tak nggo lapor wae aja. Nggih. Sebagian dinggo maem, sebagian dinggo sedekah, sebagian dicelengi kanggo anak putu. Kira kanggo anak nek isih ana kanggo putu. Nah, sakniki ingkang penting sangat nggih. Panjenengan kabeh kudu duwe cita-cita. Cita-cita. Contone nggih. Menurut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika panjenengan kudu anut ibra. Aja kasek nikah menika kelantur-lantur. Umur 30, 35 kok durung kawin niki nggih. Nek saged Kanjeng Nabi kan umur pinten? Pinten? Aku tuh iku durung ngerti lho niki nggih. Umur 30. Sing wis 30 mundur dhisik. Aja seneng-seneng. Soale nikah menika sunah sunah nabi. Sunah sing kepenuh. Malah separo agama wong Islam niku separo iku nek wis nikah, nggih. Nek wis nikah menika berarti sampun nglampahi agama separo. Pak, aku durung griya apa-apa kok, Pak, pamane iki. Aku ngene-ngene. Nek wong nduk donya niku ora ana wong luweh ku ndak ana. Mesti kurang. Nek cara wong Jawa aja wedi ayang-ayangane buta. Regane donya niku akeh kurang akeh apa meneh sithik. Ning nek cara agama donya niku sithik cukup apa meneh akeh. Ngoten lho nggih. Lah nek sampun gadah calon lan iki kula kula napa menika kula ilokno kula kandhani kula napa menika elingno nggih. Nek wis duwe pacar nggih. Ampun ngantos niki cara agama niki cara agama sing kanggo nyelametno agama panjenengan sedaya. Nek wis duwe pacar aja mlaku-mlaku wong loro. Soale mlaku-mlaku wong loro itu ditatane siji dadine telu. Iki menika apa?
setan ya, ngomong sama lupa loro, lupa hutung, bumi-bumi ya, ini ya itu setan baik, bapaknya ribut nah, nanti nek wis sedaro padahal ana hukum jenenge zina. Zina itu ana rono loro. Zina muksa karo zina wayu muksa. Zina muksa. Oh, iki ya. Iki menika zina sing dina itu mau lanang wedoke wis duwe bojo. Doa malu berbunyi dan laku-laku dengan uang kode menengi terus bina itu mukson hukumnya uang yang bina mukson itu mau mati nek daerah Arab itu sampun kelakon hukuman mati di laut dirajam yang kuatkan tentang itu dengan hadi tadi di Jawa apa itu masjid yang masjid itu Badunah atau Umat yang itu di Raja ya. Nomor itu gua itu muka nah gua itu muka itu yang langan ya burung kawin yang itu burung kawin kepacaran namanya ya. Barang begini-begini orang-orang bukan kane pada orang kacane setan terus jadi nunggul di laut ya. Itu sebenarnya goyru muksa zaman itu hukumane cara agama Islam dirajam ping atus terus di orang-orang yang bisane setahun orang-orang yang berumahnya setahun kalau setahun dan tidak sampai satu lagian penuh milik nah jadi ketoknya orang penting tapi itu penting banget karena orang jenok-nok itu ya untuk pulau padungan ampun rantai amin Allah iman amin nek pamane kok wis lan nek wis ngantoni piye Pak aku gak ngerti iki bungkune iki aku tau ngono-ngono taubat taubat menika jalur ngapura Gusti Allah aja baleni mah aja baleni amin ya itu taubat taubatan nafsuha astagfirullahaladzim ya Allah tidak sampai ini ya Allah gue ngapun kan terus ojo galeri ngomongnya itu ini ngapun putus asa ngubah aku sendiri itu dan aku udah merokok buatan ngapun ngapun pulau padungan kan dunia itu mesti ada kecepatan nek jaluk ngapun kok orang galeri nek insya Allah Allah subhanahu wa ta'ala ngapu kok tulisan yang hilang aja dan ya, ini lah, ini mana? Dungo, ya, yang paling dungo, dungo ini yang paling mudarat itu nek padungan dungo nalika bersolat lima waktu dan sholat itu dungo ngapa mana? Yang dungo itu ngapa itu berjamaah ngopo malih ke masjid Pak aku rasa dungo gue sangger hamin-hamin imame dungo panjenengan amin insya Allah dungo panjenengan dipun kabul atau Allah sebuah lalu baca amalan jadi nek sadar eh ojo kasek dulu apa itu juta masjid nek itu ya lima waktu nek ora itu ya paling boten ya
tak kobre ibu lakar itu kita nyambut gawe di semua orang itu nanti kita berwong suju ini ngakur-ngakur sedih-ngakur ini utul sokwa masjid soalnya panjenengan ini butuh lupa nyuwun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala panjenengan itu dunia itu selamat doa akhirat yang selamat itu namun yang mentono Allah Subhanahu wa ta'ala nyambut gawe bisa lukuk ya kerana Allah ta'ala sekolah yang sukses ya yang sukses ya Allah Subhanahu wa ta'ala mula panjenengan dunia itu persatan panjenengan itu gundeli utawi nangis dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala waktu itu dunga turut sopa sesuai ambon turut akan dan itu yang terakhir kurang-kurangkan yang keluar tahu ala inna awliya allahu la khaufun alaihim wa la hum yahzanun Allah ketahuilah inna awliya allahu la khaufun alaihim wa la hum yahzanun sesungguhnya orang yang dicintai Allah itu la khaufun tidak khawatir walayah jatuh dan tidak susah dan ini monggo dikoreksi tiap-tiap wong sing dicintai Allah itu mau orang susah lan orang kuatir dan saat ini panjenengan tapori diri awak pulau awak panjenengan pulau aku yang susah terus pak aku tak kuatir terus pak ini berarti panjenengan orang dikasihi orang dicintai Allah Subhanahu wa ta'ala nggih iki Al-Qur'an nggih ingkang kula hadapi ala inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun ora susah ora kuatir lho panjenengan nek susah nek kuatir mulai saiki nek panjenengan menurut Al-Qur'an dibuat ada dadi wong sing susah ada dadi wong sing kuat lah sebab napa-napa itu wau ditakdir oleh Allah Subhanahu wa ta'ala iki saged dipahami nggih. Jadi bar niki Al-Qur'an yang ngaturaken niki. Mulai tak niki ada kabeh duwe ati kuwatir lan ada duwe ati susah. Pak ora duwe kok Pak. Tak susah, ora duwe lah ora ora kan jajan. Kan nonton ora. Terus saya nggih. Bisane kula panjenengan ora susah ora kuatir pripun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Panjenengan iman utawi percaya. Lan tatakun takwa. Percaya sing gawe apik elek sing gawe apa-apa kula panjenengan iki Allah Subhanahu wa ta'ala padahal aku yakin itu aku bagi mono, bagi ini bagi mono itu yang ngatur yang marini Allah Subhanahu wa ta'ala bahkan uyak takut kan ojo pasrah tok kalah aku nenek ini tidak ada konsumsi dan juga kata nafir apa ampun ngomong kutu yang takut takwa berusaha takwa itu lakonin perintah ngedoin dan sholat
Terus ayat lahul busrotil ayatin dunya wafil akhirah. Nek kula panjenengan wis ora susah, ora kuatir, iman karo Gusti Allah lan takwan. Gitu lahul busrotil ayatin dunya wafil akhirah. Wong sing ngono ku mau do dunya yo seneng, do akhirat yo seneng. Dan itu ya, ceritanya kan itu sekolah panjangan itu awal ya. Nek gajet ini surah Al-Qurane dengan padul sekolah lari surate ya. Nek ceritanya kan jadi ya, lo lari Allah inna awliya Allahu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lalu dihutro ayat itu wafil akhirah. Wong sing ora kuatir, wong sing ora buntah, wong sing iman, wong sing takwa, ketorone dok dunia seneng, dok akhirat yo seneng. Kepengen ya, ini saya kasih tombong ya, saya kasih tombong ya, ini pun itu awam, bintang bunyeli. Nah, cakap makai melari surate di nama, namun dulu Allah ini terus orang akhirnya cakap makai terus dengan itu cepeng, cak ketem. Orang berkata dari wong sing kuatir, orang berkata dari wong sing susah. Ya bisa ni orang kuatir orang susah. Allah di mak amanu wakang ya patuh iman kepada Allah, langkah kuat kepada Allah subhanahu. Pada Allah. Nek kula panjenengan wis ora susah, wis ora kuatir. Iman lan takwa ketorone nduk dunya iki kepenak seneng. Lahul busra fil hayati dunya wa fil akhirah. Nduk dunya itu panjenengan ngerti, wah itu kok ketara dunya. Nah, iki watake. Niku ya. Iku ketarane wong sing iman, wong sing takwa, wong sing rabi kuatiran, wong sing rabi itu susah. Nah ide susah, ide kuatir, jadi panjenengan berarti durung disipai Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada nggih? Lebih-lebih takwa termasuk sebab takwa ya no? Salat nggih. Nek saged salat niku napa niku? Lima waktu niku pada waktunya. Hale-hale enggak terpikiran malah nampak itu tidak masjid enggak sakit ya. Jamaah enggak masjid. Itu insya Allah belum bandingan sakit. Napa menika dipun cintai Allah Ta'ala mungkin-mungkin pulau bandingan di kitab Ta'ala sakit melaksanakan ayat Nikolau, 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 moga sarang-sarang dikon paus ya. Moga ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Moga. Moga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Moga. Allah. Moga. Allah. Moga. Allah. Inna awliya Allahu la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi cepeng nek iso apa akhirnya iso lan dilakoni. Amin Allahumma amin. Pekaten mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo kita dumunung sareng-sareng Al-Fatihah. Allahumma barik lana wa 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 bar
bidina til khatmil Qur'an wa qirna bika rabbil khatmil Qur'an wa jadna bika rabbil khatmil Qur'an wa arfi'na bil 'adli khatmil Qur'an wa qadna jannata ma Qur'an wa a'tina min kulli khairin ya 'adabil akhirah bi hurmatil khatmil Qur'an wa ta'allamni a ummati Muhammadin bi hurmatil khatmil Qur'an اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مفيدا وفي القيامة سميعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وجعلنا بالكرم وحجابا وإلى الخير بكلها سبيلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا في كل قرب من القرآن فخلقنا وفي كل كلمة ترفع wa bi kulli suratin salama wa bi kulli sujudin jazaa wa bi wasallatina Muhammadin wa ala al-wasma'in al-tahirin al-tahirin Allahumma anzur fuqadana nubana al-muslimin wa anzur fuqzana ra'ahu wa mutala'u wa hasafirahu ila yawmiddin wa anzur bi salamata wa afiyata alayna wa ala al-hujjati wa al-hujjati wa al-musafirina والمؤمنين في بردك وبردك من أمة محمد عليه أجمعين اللهم بلغنا وبهما قرأنا ونور ما سألونا ولأمه ربنا محمد صلى الله عليه وسلم ولأزواج أولادي وأزواجي وأصحابي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وأستاذنا وقربائنا ومشايخنا ومن ربنا ومن ربنا ومن ربنا jazakallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal